Nggak apa-apa. Sing muntuk ya doyan. Ning kene ana sing doyan maksudnya. Kanggo pemain siapa, Mak? Oh, MTR yang punya MTR, terima kasih. Yang punya bos MTR, terima kasih banyak. Oke banget pasaran. Gagak, apa wis beli kangen, apa wis beli demen. Bulan ning kene butuh kasih sayang. Aja kakang wis duwe selingkuhan. Hati remuk aja gawe tambah bertengkar. Dan sedina beli ketemu, rasa kaya seminggu. Wis lawas beli mai bumbu. Bos MTR. Aja kakak, gue selingkuhan. Hati remuk aja gawe tambah bertengkar. Sedina beli ketemu, rasa kaya seminggu. Wis lawas beli mai bumbu. Moga kula wis ora tahan, pengen kangen-kangenan. Majikan saya. Mas Jamil Sing dari Kayu Rawa, sobat. Asik. Bos-bos kusen dari
Satu.